Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hazal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal bakuna maca sapa ulama bakun bi fathil lami kelawan fathai lam. Ai tegese alladzina dadi mukhlasin ora mukhlisin. Nek mukhlisin ki wong-wong sing do ngikhlasake agamane nggo Gusti Allah. Nek mukhlisin, lah nek mukhlasin alladzina wong akeh ikhtara kang wis milih hum ing aladzin sapa Allahu taala Gusti Allah taala li taatihi kanggo taat Allah bi ana asama kelawan yen to nyelametake sapa Allah hum ing mukhlasin ngama saking barang huwa kang utawi ma iku qadihun reget fiha ing dalem taat au akhlasa utawa nyelametake sapa Allah hum ing mukhlasin mingkuli suin saking sakabehane keelekan. Beda harokat beda makna. Padahal harokate ming diowahi a karo i. Mukhlisin karo mukhlasin. Ming li karo la. Iso beda. Hati ming lali. Mirak jenengan. Nang kene mantuk-mantuk nganggo sandal lali. Nih, nek mukhlisin ki wong sing iso nggawa ati, nggawa ngamal, nggawa agama nggo Gusti Allah. Nek mukhlisin isim fangil padha karo wong sing do ngikhlasake agamane nggo Gusti Allah. Iki istimewa nek mukhlisin. Karena isim fangil. Ning nek mukhlasin dadi beda niki. Nek mukhlasin niku wong-wong sing dipilih karo Gusti Allah iso taat marang Gusti Allah. Iki wong-wong sing dipilih marang Allah kanggo taat. Salah siji wujude Allah ngreksa wong-wong niku saka perbuatan-perbuatan elek ana ing dalem taate. Beda to.
Nek mukhlisin ki pelaku, nek mukhlasin iku sing diparingi. Dadi mukhlasin iku diparingi pangreksan, diparingi keselamatan. Dadi mukhlasin iku diparingi pangreksa, uga diparingi keselamatan saka sakabehane keelekan. Nek kita niku mlebu nenggon golongan mukhlasin. Orang mukhlisin wong ora tau ikhlas kok. Nah, kita niku mukhlasin, dituntun karo Allah, dipilih karo Gusti Allah. Direksa karo Gusti Allah, iso nglakoni taat. Lah iki dadi mukhlasin nek niki. Lho, esuk-esuk iso tandang ngaji niku ya tetep wutuh kanugrahan pitulungane Allah Subhanahu wa taala lho niki. Ing atase wong sepuh-sepuh, wong gering-gering, adoh-adoh, gek kamangka ya ana sing menyang nekat, ora cecekel kuwi mangkat. Wah, nek ora ditulungi Allah wis ora. Jan istimewa, nek niku istimewa. Kanthi linambaran sejo maupun kanthi linambaran apa jenenge penyemangat. Nek ora sejo ya penyemangat. Bismillah niati nyalangi ngamal soleh kena nggo sangu mati. Sing siji sejone nggugurke kewajiban wis. Dadi sedina-sedinane iki anggere wis temandang rak kewajiban ngaji iki wis gugur, wis ora ana hisab. Cara pitakonane ning kiamat iki kon ngaji kok ora ngaji. Kula niku tiap dina ngaji raketan setengah jam. Nek wong nek ngantek kliwate kula ngisaroi kiyaine ngetke jam. Kek ben leren. Wah, angger kliwat ae pokoke karo sandi kula ya tak kethik ngeno jam to gek. Ben ndongak-ndengek ora krasa, nek ora krasa lho kiyaine sing gebangeten berarti perasaane mati ya. Nek ora wis gugurke kewajiban. Mula kaya kita niku jan bagian kawula sing nek dikategorikan utawa nek digolongke mukhlasin dudu mukhlisin. Kadang direksa karo Gusti Allah ana ing dalem tongate niku iki isape. Isape ning nek niki rada langka ning nggon taat-taat kok bentuk ketaatane jenengan sempurna niku langka biasane. Nggih. Salat we ketoke ya ora nek muni apik ya ora, mesti ana kodihune. Ana regete, ana klerune. Nek nggon salat iki. Sithik rong itik, kok sithik rong itik, akeh rong akeh. Sithik rong itik. Nek nggon salate jajak ra sempurna. Dadi fiha kodihun ana ing dalem taat ki ya meksa ana regete ya. Bulan salat, poso kadang ya mung ramangan ra ngombe. Nyumbang, kok menyang nyumbang kae nang kono dikon ngunjuk kon macet, ya tetep ana kekurangane wong nyacat pacitane. Lemuni tapene mletis. Oh mesti kuwi ibadah apa-apa ora ono sing sempurna. Jangan nyambel ngliwet ya meksa dikeki reget wujude gemremeng kae. Bapak niki jan saya tuwa saya kikrik. Angger jangan ngarani endi sing kon janganke lompong. Endi kon janganke endi kon janganke terong. Ukur karek mangan oleh ngono.
karo temandang, tapi wah ibadah apa wae iki tetep ora ana sempurnane, ana cacate ten iki. Dadi ketemune bi an ngasomahum ngamahwa qadihun fiha. Ana ing dalem taate iki tetep ora iso apik. Wis tetep ora sempurna. Ngrurui tangga niku karo Allah didhawuhi idza laqaitahu fasalim ngalaihi nalika ngrurui wis apik niku nindakake dawuh Kanjeng Nabi ning ya tetep ketemu cacate utawa ketemu kekurangan karo ora apike dilalae sing dirurui ora semaur wah dikanteni cacat medeni wong kae contone kuping iki nganggo kuping tak rewangi bengok wae ya meksa iki wis cacat ta dadak muni kuping padahal wis meneng wae ora apa-apa lho dhewe wis meneng wae rasa digatekke sakjane nek arep resiki arep sempurna arep semaur apa ora semaur mbok yo ben sing penting ki rak wis oleh ganjaran ngrurui ngono makane maknawine Allah ngreksa maknawine Gusti Allah ngreksa wong mukhlasin saka ketaatan-ketaatane sing ora sempurna. Dadi jenengan iki melakukan ketaatan-ketaatan sing nyuwun sewu nek di kategorikan apik jauh. Tetep ora apik. Tapi Gusti Allah tetep ngreksa sing di maknai ngreksa saka ketaatane jenengan sing ora apik iki karena iso mukhlasin karena iso nindakake dawuh Gusti Allah ora apike kaya ngapa ora sempurnane kaya ngapa eleke mlebu ning nggon ketaatan ngeten niku Allah tetep ngreksa opah Allah tetep ngreksa ganjarane dadi aman jenengan arep ora apik kae tetep tampa ganjaran sesuk maksude tampa opah Allah ora nyiak-nyiakake oleh panjenengan kangelan. Oleh panjenengan niku gedabikan direwangi gelem temandang ngarepa cacate nang nggon ngaji ngeten iki rada ana karo rada akeh tenangno pikirmu. Gusti Allah mesti nyiapi opah ora kok disiak-siakake. Kamangka tandang apa wae niku sing paling menyemangati nek ana opahe. Nek karo ora ana kuwi wegah. Mula ibu-ibu nek tandang omah kae ngerti nek ora ana opahe wah wis. Asline wegah kae asline. Bapak-bapak iki wis mbok rekasane kaya ngapa? Pasang perpus wis. Pasang pondasi ning sawah. Padha panas, padha kangelan. Ning tetep tandang esuk ya ngetigi wae ya wae. Nang kono ya salin tenan. Salin nganggo pakaian dinas. Wangun wae. Padahal cetha iki padha karo nek cara apa jenenge? Cara ngece lah iki ngece. Wong cetha ning omah wis santai kok menyang dono, mengarep gawe rekasane awak. Niku ora padha karo kutuk marani sunduk. Nek cara ngece lho, lah kowe iki nang omahe penak kok ndene padha karo kutuk marani sunduk kowe nek ngene iki kok ya ning nyatane menyang terus teka disemangati karo setu sore bayaran. Nek ra ana kuwi tetep ra mangkat. Ngopo ra ana kok mangkat kentir wae. Bapak-bapak leng menyang neng sar wedhus sar sapi ngetigi wae.
Gotosa numpangke wedhus loro. Mbok anak. Lah ya wedhus loro mbok sak anake ngono lho maksude. Lah kok semangat ngerti nek iki sarkewan menyang rono nggawa kuwi sing nyemangati iki engko iso dadi dhuwit. Ana untunge ana batine. Makane mbok ora apika kae mbok wedhuse iki ana regete ana cacate. Terus jenengan le temandang ning gawean project anu ya ana eleke ana ora pase tetep mangkat terus tetep temandang terus. Nyatane karo mandore dopai engko nek adol wedhus ya dilalae karo Allah dipayoke sing tukuwe dilalae seneng. Iki lho wedhus kula niki mbokne iki anake. Iki wis manak pindho niki. Iki jenise mbokne niki mung iso ngetoke anak siji. Anak siji terus engko mburine siji meneh ngono kuwi. Isane mung ngono kuwi nek kon ndridil kae ora iso. Nek kon ndridil ora iso. Terus cacat kedua iki dilalae nang nggon mata tengen iki ana wulu irenge. Dadi piye nyeleneh ora putih-putih ning ana irenge ming wulune nek wonge mat iki. Wedhuse kok wonge. Nek wedhuse mat. Dilalae karo Allah direka men supaya iso dadi rezekine jenengan niku. Lah ya justru sing tak golek iki sing salah siji matane ana irenge iki. Aku golek sing kok ngene iki lho, ora ya piye wis. Lah Allah ki iso wae jele drama kahanan iki. Makane jenengan nek paham salah satu tafsire mukhlasin niku rak walaupun le taat niku ora iso sempurna, Allah ngreksa, wujude ngreksa Gusti Allah mesti ngekeki opah saka apa sing dadi kangelane jenengan niku. Karo nyelametke saka sak kabehane keelekan-keelekan. Nek jenengan cermati krasa le Gusti Allah ki ngiguh-ngiguh. Le Gusti Allah niku giring-giring ben supaya kita niku slamet saka keelekan. Krasa banget iki. Dilalae dikon ngene, dilalae digiring dene, dilalae kei kahanan ngene iki dadi slamet saka keelekan. Ning sok-sok nalika pas ditetepke kuwi iki kahanane kaya ora iso nampa wong kahanane niku sok-sok menyakitkan ning apik nggo pemburine. Iki ki apik nggo pemburine sakjane. Cara jenengan iki ndidit le nyambut gawe bakul sukses. Le nyambut gawe iki bakul larus wae. Duit iki jan saka tengok buka warung iki tekan awan iki weruhe men duit wae. Lah yo piye wong do tuku sladorke duit, tuku sladorke duit, gak mung tengok tok. Pembeline jiko gedapi setorke niki mung dilirik ngene iki terusan langsung 175 sladorke. Sijine nyusul tik telu selawe sladorke. Terus ngene iki mung tengok tok weruh duit. Wes. Dilalae mulai gaya dibisiki setan. Jago DPR. Lha duit turah-turah kok. Jago DPR. Ya wis sesuai karo prosedur, mbuh prosedur putih, mbuh ireng. Wong jago kae ya ana prosedure putih, ana prosedure irenge. Kok putih ireng ora usah diterangke, mosok ora duang. Putih karo ireng kok ora duang. Melu ajang permainan jago, terus kedabikan karo Allah ditentokke ora dadi.
Karo Allah wis entek oke, karo Allah ditentokke ora dadi. Iki nek dicermati nganggo sudut pandang maknawi, maknawine kahanan jenengan iki padha karo dislametke saka sakabehane keelekan. Au akhlasohum min kulli su'in. Dislametke saka sakabehane keelekan. Kenapa? Wis ana perbandingan kowe iki nek niat golek duit nganggo laku bakul dibanding karo dadi dewan ki malah resik apik karo berkah iki ning bakul. Nek dadi dewan ki engko kowe ora barokah ditambah hasilnya ora patek resik. Ya Allah nuntun saat itu dia jededek yo. Wah, lah yo wilangan iki minimal ngono ya 370 juta kamplung. Ora main-main meh setengah miliar kamplung. Agak ming delek-delek. 370 juta. Enggak yo tobat iki sing 70 juta iki amplope nyatos-nyatos gedungke wong ngaji iki keduman kabeh sih. Keduman kabeh nyatos-nyatos. Wah, tenan gue jenengan mung waton ngedumi tok. Enggak niki ngono duit rezekine Allah. Satu. Wah wis ora usah ngomong apa-apa, engko ora ndonga dhewe-dhewe. Wah, ndonga demi mil mah. Alah matur nuwun Pak, jenengan kok lelomo, muga-muga slamet. Saya lancar rezekine saya gangsar. Ngono kuwi wis metu dhewe donga kuwi. Berarti dongane kaya donga ikhlas kok mandi kuwi. Terus sing mburi kan nuwun-nuwun tenan jan jenengan jos tenan iki. Terus ngeten iki kapan meneh jenengan? Ngono. Mburi ngono. Ameng kaya ati ngraga rempelong iki. Wangun kae. Ejal 70 juta ora entek iki keduman kabeh. Sing 300 juta wutuh nang simpenan. Ha kok malah ming cukup dibuang kok ngono bisa dibilang padha karo ming nyemplungke diri ana ing dalem kungkungan kahanan-kahanan sing ora patek apik munggo ya Allah. Mula matur nuwun kuwi dislametke sakjane akhlasahum min kulli su'in. Rasah keloro-loro lah kok stres ngopo. Bali bakul meneh ora kangelan, rasa dadak pendak esuk adus. Rasa dadak pendak esuk seragaman, rasa pendak esuk dadak konsekuen jam semene kudu tekan kantor menyang pasar iki adus keneng ora keneng. Ora ana seragam-seragaman kono iki pokoke. Le menyang sak wayah-wayah sak weneh-weneh penake pol. Yes. Tekan pasar ya ming kaosan gandul lah sumuk. Nyantai ae duit weruh terus. Ra yo penake pol rasa dadak sithik-sithik numpak montor mabur kunjungan dono sayah. Ning tak iso weruh ngendi-endi. Weruh ngendi-endi entek duwite, ora weruh ngendi-endi duwite saya kandel, aku milih ra weruh ngendi-endi nak aku. Duwite we awul-awulan ning ra weruh ngendi-endi. Sing weruh ngendi-endi ming sayah kok mbok tengok ning kene iki. Arep weruh apa? Tel TV weruh ngendi-endi. Nek ra ngono ya nyetel handphone weruh ngendi-endi kok. Ning ya ora tekan dilalae ujiane wong didit iki sok nyeleneh-nyeleneh ngono kuwi dadak kae mbok njajal jago ngono kuwi bome ya kiwah tengen sih kaya jenenganku jane nek dadi dewan wangun. Wangun tenan menang le wetenge wis gedhe iki nek gojas. Ya wong ciwan sing ngendelke weteng. Mau gojas ketok gagah kae. Sip tenan. Didolop ngono dilalae sing didit ya hoah kae.
Ha iki lakune piye? Ya wis nyeraki warga takon-takon nek kaya kula iki jago piye ora iso disaring-saring suarane. Ha suara warga iki nek cerak mesti apik ra ono sing nyacat. Takon warga kula iki nek jago DPR pripun? Mesti wangun tenan. Mesti ngono kuwi kok ya. Karang kuwi ra ono sing parasah kaya pinter-pinter ora ono sing ngomong ngono. Ora bakal ana sing nyacat. Mulane kuwi iki mengko dolop-dolop. Malah sing ana ning uteke ketoke rada elek dolop-dolop ngene iki soalé. Mengke kula wangi-wangi pokoke wis ngono kuwi yo mung arep ndedel duwite. Ya dadi kader inti apa? Inti sari wae. Yakin wis parah tenan. Makane milih ndi jenengan arep dadi mukhlisin apa dadi mukhlasin. Nek mukhlisin ki wong sing iso nata ati ikhlas. Nggawa agama nggo krana Allah ki rada angel. Wong memang tipene jenengan ki ora tau ikhlas. Dadi rada angel. Senengane pamer umuk. Dadi angel to nek wong kok senengane pamer umuk. Ya arep dadi mukhlisin angel kok ya. Wong ditakoni karo tanggane saka ndi, Dik? Len jawab ki ora sinkron kok. Len jawab ki iso menggok kok. Kono ming takon saka ndi, Dik? Mula urip ki ngaji, Bu. Iki piye ora? Kene iki ming takon saka ndi kok dijawab. Ora ya ora gathuk to, Mbok. Jawab saka ngaji ngono rada gathuk. Saka ndi, Dik? Saka ngaji. Lah iki dijawab saka ndi, Dik? Mula urip sing kok jelaske ngono ki sapa? Kula nang gone kelas angel wong senengane pamer. Senengane umuk. Tobiate. Mburi omah kae lho, kae. Mburi omah kok. Iki mburi omah kae wis. Wis rondo tuwi anake iki telu sugih kabeh. Wae anake telu sugih kabeh ning tau padha ngungah. Nek rasing kaya ngene iki sapa? Wah, ora kebat ngene iki. Wah, ngeli. Dumukke ning upakara mburine. Nek kur nunggu anak-anake sing muni sugih-sugih kae tak kira mburi omah kae wis mudhar kedemben wae. Sumuk ning upakara. Tobat ngono iki tobat ya. Seneng pamer dadi arep mekoleh derajat mukhlisin angel. Kita iku mlebune nang nggon mukhlasin, direksa, dituntun, dijaga karo Allah. Tanpa dijaga, tanpa ditulungi, ora iso kita arep dadi ngene-ngene iki ora iso. Iki masalahe butuh pitulungane Allah. Mulane wong urip iki ya berawal saka mukhlasin, syukur diteruske, ditingkatke dadi mukhlisin. Temandang karena oleh pangreksan oleh pitulungane Allah, nek wis hasil temandang, ayo dunggahke pangkate, ati ditata, ikhlas krana Allah. Nek ikhlas ki wis penak. Wis ora krana wong-wong kuwi. Baik niki nandangi apa sing dadi dawuhe Allah maupun nyingkiri apa sing dadi keharamane Allah ki wutuh krana Allah ora krana sapa-sapa. Iki ning ati tentrem iki ngono iso ngono kuwi. Wong liya anu nyacat, wong liya ngalem, wong liya ngelek-elek, wong liya mitnah ngono wis setel guyu wae. Bahkan dhek teko ki ku ana wonge meneng wae. Ngono ya wis krungu jane. Ning yo etel mawon. Ora kok terus bengok. Domune apa kowe? Ora ngono kuwi. Cangkem iki nek ora lalu ora. Ora. Wong ra ikhlas. Beda nek sing ikhlas jane rada krungu nek dicacat karo dirasani iki jane rada krungu.
Ayo tetep teko santai mawon ngrogosak. Niki lho enten permen. Lah apa? Nyatos iki mau. Permen wae niki enten permen. Sing kono nek sing kene niki enten gendar goreng bisa. Padahal dirasani, padahal delelek ya tetep dulungi gendar. Ning ya mung ngono tok niki enten gendar goreng nggo sambel ngono, ora kok atine ben cangkemmu mangan. Wis ora dadi angel nek ngono kuwi. Sakaremu arep mukhlasin apa mukhlisin. Ning biasane diawali saka mukhlasin, nek wong sing cerdas berusaha untuk menjadi mukhlisin. Niki dadi nek ngono ki. Niki sik terus sesuk. Ya sekali-kali rada ngruput iki. Men supaya ana senenge ngono lho. Moga-moga dadi ridane Allah, dadi berkahi Allah, dadi rahmati Allah, saged istiqomah ning ibadah, ikhlas krana Allah sehingga mekoleh undu-unduan dunia akhirat. Mbejake kita dunia akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.